Denger Gus Dur, nek no njaba ana ribut-ribut. Medal Gus Dur. Dituntun kalih ajudane. Ada apa ini kok ribut-ribut? Pas pampresnya lapor Bapak Presiden, ini ada orang mau menghadap Bapak Presiden, dia bawa pedang, pedangnya diminta nggak boleh. Cari Gus Dur, biarin aja. Loh kok biarin aja? Gak bahaya ta? Jadi mulai saat itu ada istilah gak bahaya ta? Cari Gus Dur, nggak apa-apa, orang saya nggak ngelihat toh. Enteng lek jawab lho, nggak apa-apa, orang saya nggak ngelihat toh. Masya Allah. Mulane ketika di demo ra karo-karuan, Gus Dur mundur, saya jadi presiden itu. Gus Dur mundur, nyantai Gus Dur. Jangankan mundur, maju aja harus dituntun. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sedaya jamaah, kula sampeyan niki biyene ora ana. Sakniki ana. Sekedap meleh ora ana. Ayo to sayang nyaut. Kula sampeyan ki biyene ora ana. Sakniki ana. Sekedap meleh ora ana. Kula sampeyan manggen ten alam donya niki melalui proses kelahiran rupa bayi. Lah bayi niku gayane padha. Bayine sapa wae, lahire ten pundi wae, lahire kapan wae, gayane padha, modele padha. Pripun gayane bayi lahir niku? Pertama, lahire bayi niku mesti uda. Sing saiki dadi lurah iku mbiyen lahire ya. Sing saiki dadi bupati niku mbiyen lahire ya. Nah, sing saiki dadi kiai ku katokan. Saiki maksudnya katokane. Bayi niku lahire mesti uda. Napa ten mriki nate wonten bayi wadon lahir langsung nganggo BH. Bayi lanang lahir wis celononan. Sedaya uda, ora nganggo apa, ora nggawa apa, ora sangu apa, ora ngerti apa. Bareng kok nek wis wayahe mati ana filosofine dhewe. Sik kula urut riyen. Mangke nek mboten diurut mboten paham. Soalnya aku ngerti wong pitu kene iki ayu-ayu ning oon. Ya Allah ya Karim. Filosofine apa to bayi lahir kok uda, ora nganggo apa-apa, ora sangu apa-apa, ora nggawa apa-apa, ora ngerti apa-apa, bahwa asline menungso niku ora duwe apa-apa. Sedaya kagungane Gusti Allah. Ayo to sayang nyaut sing kompak. Asline menungso kuwi ora duwe apa, sedaya kagungane Gusti Allah. Mulane sampean nek saiki ora duwe apa-apa, ora usah kaget, ora usah sedih. Kuwi tandane sampeyan termasuk wong sing isih asli. Ya asli ra gablek ngono kuwi. Wong asli sampeyan. Wong kuwi asline ora iso apa, sedaya kuasane Gusti Allah. La haula wala quwata illa billah. Mulane nek saiki sampean kok ora iso apa-apa, ya aja susah, aja sedih, aja nelongso. Kuwi tandane sampeyan termasuk wong sing isih asli ora iso. Ora iso kuwi kanggone menungso, asli iso kuwi coba. Mula akeh wong blai gara-garane rumangsa iso, akhire sembrono uripe.
ora gelem gandulan karo sing iso ya iku Gusti Allah. Ora gelem nyuwun tulung karo sing iso ya iku Gusti Allah. Akeh wong slamet uripe mergo rumangsa ora iso. Lah mergo rumangsa ora iso, akhire ndekne ngati-ati, nyapa wae ya ngati-ati. Arep nyapa-nyapa njaluk tulung karo sing iso, rupane Gusti Allah. Ngono, tak kei bukti. Lek menungso ki asline ora iso. Umpama menungso kuwi iso, wong sing uripe paling sehat, umure paling dawa niku dokter. Mergo dokter niku sing paling ngerti penyakit, ngerti obate. Mestine ra sehat-sehat, umure dawa-dawa. Nyatane mboten, sak pinter-pintere dokter umure ya padha karo wong sing ora dadi dokter. Malah kadang ono dokter spesialis jantung mati nom kena serangan jantung. Halo? Wonten dokter spesialis kulit digudiken ngono kuwi ya. Mreksa wong ambek kukur-kukur. Ono dokter spesialis mata ya beleken ra waras-waras. Asli menungso ora iso. Umpama menungso kuwi iso, wong sing klambine paling apik niku penjahit. Lha penjahit niku gawene klambi wong liya ya apik-apike ngono kok. Mestine klambine dhewe ra luwih apik. Nyatane mboten. Penjahit iki klambine tambah elek-elek. Sawangen tanggamu wedok dadi penjahit karo klumbrak-klumbruk nganggo daster karo kalungan meteran. Sing apik didol. Umpama menungso kuwi iso, omah sing paling apik iki omahe tukang. Lha tukang nak pinter gaweke omah wong liya wae digawekne omah apike ngono, ndah niya omahe dhewe rak tambah apik. Tapi nyatane tukange malah rata-rata omahe ora dadi-dadi. Soale garap omahe dhewe ra entuk obah. Umpama wong kuwi iso, anak sing paling pinter kuwi anake guru. Lha guru ki zahire rak iso minterke anake wong. Lah mestine anake dhewe rak luwih dipinterke. Tapi apa mesti anake guru pinter-pinter? Boten, kadang ana anake guru ki on. Sekolahano kelase iki peringkate sejumlah murite. Umpama wong kuwi iso, anak sing paling gagah kuat ki anake polisi, anake tentara. Wong bapake gagah-gagahe ngono. Mestine anake ya tambah gagah-gagah, tapi nyatane wong kadang anake polisi ngono ku cacingen ngono. Menungso ki asline ora iso, mulane kula sampeyan nyapa wae dikongkon gandulan karo sing iso yaiku Gusti Allah. Nyapa wae dikongkon njaluk tulung karo sing iso yaiku Gusti Allah. Carane ndonga. Kula sampeyan wong iman iki nyapa wae dikongkon ndonga arep metu teko omah bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwwata illa billah. Arep nitih kendaraan bismillahirrahmanirrahim subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Lah arep papan turu bismillahirrahmanirrahim bismika allahumma ahya bika amut. Arep mlebu WC ae lho bismillahirrahmanirrahim allahumma inni a'udzubika minal khubuthil makhbuthil jinnati minasyaitonir rajim. Yo arep kumpul bojo yang ngono bismillahirrahmanirrahim allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kok dikeploki to kumpule iki arep mangan bareng. Pikiranmu ngono kok. Lah ana wong ngomong kumpul bojo pikirane tekan kono mesti. Kumpule iki arep mangan bareng yo. Wes nomor loro, gayane bayi lahir kuwi tangane nyekel-nyekel gegem-gegem. Delok kae bayi lahir tangane mesti lah nyekel-nyekel gegem-gegem. Belum pernah terjadi ana bayi lahir tangane mbegar terus ngaploki bidane. Mesti tangane nyekel-nyekel gegem-gegem gitu. Engko nek wis tuwa mati tangane udar. Delok wong nek mati kae tangane mesti udar. Ana wong mati kok tangane gegem mungkin wi bekas petinju. Mbok najan bekas petinju iki lho, nek wis mati kae tangane tetep begar, udar sing asale dicekel-cekel digegem-gegem culno kabeh, udar kabeh. Ini filosofinya apa? Halo? Masya Allah. Woi. Bayi lahir gayane tangane nyekel-nyekel gegem-gegem. Engko lek wis mati tangane
udan lah sampeyan ki najan saiki wis tuwek-tuwek iki lho lah ngaku to ngaku sampeyan iki kan bekase bayi ngene apa mboten dadi sampeyan iki bayi sing wis tuwek sampeyan iki bayi sing wis tuwek mulane sifate bayi nempel terus kegawa terus najan wis tuwa watake bayi sifate bayi niku terus katut terus digawa mulane wong Jawa kuwi duwe kata-kata unik gawan ngono ten mriki nggih wonten to istilah gawan bayi napa gawan bayi diantarane niku seneng gegem-gegem wong pitu desane napa pintu Sidorejo ya aku padahal biyen ya wis tau lho ngajino kene elingku kuwi nungokne to wong pintu Sidorejo kuwi senengane nyekel-nyekel wis to senengane nyekel-nyekel ngelumpuk-ngelumpukne nyekel lingkungan nyekel desa nyekel wilayah nyekel kabupaten ya nek ra iso ya nyekel bokongmu wonge ngono wateke seneng nyekel-nyekel aku sing nyekel lingkungan kene aku sing nyekel masjid kene aku sing nyekel perusahaan iki aku sing nyekel wilayah kene aku sing nyekel usaha kene dadi duwe watak seneng ngelumpukno dhuwit nglumpukno omah nglumpukno tanah nglumpukne kendaraan nek ra iso ya nglumpukne anak bareng mati tangane mbegar udar sing dicekel-cekel sing digegem-gegem sing dikumpul-kumpulne nganti polahe ra karuan kaya gabah diinteri sirah nggo sikil nggo melayu riwa ayo tuh nyaut riwa maju ngalor ngetan mondar mobat moncat mosak morak nibo golong jongkir kalang wes kono penak kari nurusne kene sing gawe kata-kata ki ya kangelan kentekan kok ya polahe ra karuan kuwi entek-entekane mau ngarep diculke entek-entekane mau ngarep ucul padahal yang goleki polahe ra karuan lho kuwi nganti ora trimo meng ngamalno P4 P sak pirang-pirang pergi pagi pulang petang boyang payengan pontang panting pantat panas pinggang pegal perut perih pala pusing beringas-beringis pelirak-pelirik pelorak-pelorok pendelak-pendelik perengat-perengut perang-perung prak-prek peletak-peletik penculat-penculok penghasilan pas-pasan pengeluaran pol-polan potongan pirang-pirang pajak pungutan premi paketan pulsa mbok pira wae bene kuwi lho ujung-ujunge ya meng ngarep diculne mulane dawuhe Kanjeng Nabi kae wong sing senengane nglumpuk-nglumpukne donya ki wong sing ora waras lho nggih to wong ujung-ujunge ya mung arep diculne ujung-ujunge arep dilepas lho ngono kok direwangi polahe ra karuan petentengan kadang nganti tukaran barang kadang nganti ninggal ibadah gara-gara nglumpukne donya mesine yang diperjuangkan mati-matian polahe petentengan ra karuan itu sesuatu yang akan dimiliki selamanya pantas itu kalau diperjuangkan arep jadi miliknya selamanya arep dinduweni selawase kuwi pantes diperjuangkan mati-matian lho iki mung arep diculne wae lho entek-entekane kan yo mung arep digua entek-entekane arep ucul lho ngono oleh merjuangne kok ora karo-karuan ora waras kuwi wa yajma'ul mala man la aqlalah sing seneng numpuk-numpuk lan ngelumpuk-nglumpukne donya dawuhe Kanjeng Nabi kuwi wong sing ora duwe akal ra duwe akal berarti ora sampeyan ki umpama ngerti hakikate donya nyawang donya ku jijik sampeyan gila sampeyan Kanjeng Nabi pernah melampah bareng-bareng kali sahabat
Kemudian mendapati ada bangkai anak kambing di tepi jalan. Anak kambing itu bahasa Inggrisnya the cempe. Terus bangkai anak kambing ini, batang cempe ini dipegang telinganya sama Kanjeng Nabi, dijunjung. Terus Kanjeng Nabi dawuh hakadat dunya ad-dunya jifah, kaya ngene iki lho donya kuwi batang menjijikkan. Donya kuwi apa? Ayo sing banter, donya kuwi apa? Umpama menungso niku ngerti hakikate donya, gila nyawang donya menjijikkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane kae Kanjeng Nabi pas ngumpulne sahabat-sahabat didhawuhi, sahabat-sahabatku, iki perjuangan agama butuh biaya, butuh modal. Sapa sing arep nginfakne donyane kanggo perjuangan agama? Sayyidina Utsman ngacung, kula Kanjeng Nabi. Pinten sing badhe ditasarufne? Sepertiga dari kekayaan saya tasarufkan untuk perjuangan agama. Sepertiga kekayaane Sayyidina Utsman kuwi padha karo 17 kabupaten. Sugih kok Sayyidina Utsman. Sapa meneh? Sayyidina Umar ngacung, kula Kanjeng Nabi. Pinten sing badhe diinfakne? Separuh saking kekayaan kula. Nek Sayyidina Utsman sepertiga, Sayyidina Umar separuh. Wonten melih Sayyidina Abu Bakar ngacung, kula Kanjeng Nabi. Nggih, pinten sing badhe ditasarufne? Sedaya kekayaan kula tasarufne, kula infakne kanggo perjuangan agama. Kanjeng Nabi makdeg. Lah terus bojone sampean, anak-anak sampean piye? Cukup bagi kami memiliki Allah dan Rasulnya. Lho Sayyidina Abu Bakar apa ora eman? Donyane kabeh kok diinfakne, babar pisan ora? Karena Sayyidina Abu Bakar sudah bisa melihat donya kuwi batang. Nggak ada hubbud dunya, ora ono perasaan seneng donya. Nyawang donya iki ketok batang, nyawang duwe ketok larangan. Dadi ora eman babar pisan wong larangan. Nyoh nego kabeh nyoh ora eman. Wong kuwi lek wis mukasyafah, sama sekali nggak ada sifat kedonyan. Nek wis mukasyafah lho, mergo nyawang donya ketok batang, nyawang duwe niku ketok larangan. Lek iki aku urung iso. Terus terang aku urung iso. Nggih, kula dereng saged Pak Bupati, dereng saged. Kon nyawang dhuwit kok ketok larangan, kula dereng saged. Kula ngantos saniki nyawang dhuwit ya panggah ketok dhuwit. Engko lek aku ngomong iso nyawang dhuwit ketok larangan, krungu panitia gawat. Iso-iso aku ceramah ning ndi-ndi mulai karo panitia disangoni larangan tenan aku. Jadi pengumuman tak baleni meneh, aku urung iso nyawang dhuwit ketok larangan. Nanti saiki aku lek nyawang dhuwit ya panggah ketok dhuwit ae ngono. Ora usah keplok, ora penting. Lho mangke lek wis mukasyafah niku ngoten, ora ana eman niku ora ana. Lho dereng mukasyafah niku nek wis ahli sedekah mboten enten eman. Mergo yakin setiap yang diinfakkan, yang disedekahkan akan diganti oleh Allah dengan ganti yang lebih besar. Lho ngene iki wong lek pelit niku mbantah, ya wis ngono kuwi cangkeme kiai, ya wis ngono kuwi. Wong sedekah ki dilong kok iso luwih gedhe iki ya ora masuk akal to. Endi-endi dilong ya dadi cilik, ora masuk akal. Apa ya ana dilong kok tambah gedhe. Enek. Lho bocah sunat kuwi. Bocah sunat ya asale barangnya ya cilik mengkeret ngono. Disunat kan diketok del dilong. Bar kuwi tambah cilik apa tambah gede? Ayo ndelondeng koteng-koteng kok. Mulane duitmu iki engko lek mbok sunat del ora bakal dadi cilik apa maneh entek. Tambah ndelondeng koteng-koteng duitmu. Rumus agama nggak sama dengan rumus matematika dunia. Lek rumus matematika dunia, halo? 10 ditambah 1 pasti sama dengan 11. Ayo tuh sayang jawab. Ini kalau rumus matematika dunia 10 dikurangi 1 pasti sama dengan 9. Tapi rumus agama beda. Rumus agama beda. 10 dikurangi 1 bisa jadi jutaan. Kok enek 10 dikurangi 1 kok jutaan? Sampean duwe pitik babon 10
longi siji wenehne dulurmu. Lah iki kok babonmu sing songo ki mekar jengkar mergo mbok sedekahi. Rabenan ngendok ya rabenan sik mosok langsung ngendok. Babonmu songo ki rabenan ngendok angger mangker netes mana engko anake kan gede rabenan ngendok angger mangker netes mana anake iki mundak gede nek wis gede rabenan ngendok angker mangker netes mana anake iki engko yo ngono nek wis gede rabenan ngendok angker mangker netes mana dadi jutaan pitikmu. Ya lek matematika donya 10 tambah 1 sama dengan 11, tapi nek agama bisa jadi 10 tambah 1 sama dengan 0. Entek contoh kowe ndek pitik babon 10 tambah garangan 1 entek gitu. Kowe golek kiai iso nerangno model ngene iki angel. Mulane ya larang pengen murah ya ketua RT-mu kon ceramah. Oh ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes, terus saiki urip ning donya iki dikon nyapa to sakjane. Ki nang donya niki ya ora suwe. Namung sekedap. Lho, kula sampean ning donya iki sementara. Dipindah ngono. Gusti Allah gawe alam niku kathah kabeh kanggo menungso. Sampeyan niki mboten namung disalap teng donya mawon, engko dipindah alam liya nggih. Kersane rontok pengalaman sampeyan. Lho, sampeyan biyen tau manggon ning alam azali. Sampeyan lali tapi bar kuwi dipindah nang alam roh. Sampeyan yo ora eling. Bar kuwi sampean dipindah nang alam rahim, alam kandungan. Ngono sampean ora sadar kok. Terus sampean dipindah neh saniki ten alam donya. Niki mboten dangu. Sampean arep dipindah meneh no alam barzakh utawa alam kubur. Masa sampean mboten pengen ningali mriku jalan-jalan ten alam kubur mriku? Kok iso mboten ki lho? Nggih. Para rasul kesena kono kabeh. Rasul ki jumlahe 313. Mpunten mriku sedaya. Nabi sing jumlahe 124.000. Mpunten mriku sedaya. Wali-waline Gusti Allah sing alim-alim. Mpunten mriku sedaya kathah mriku kiai-kiai, mbah-mbahe sampeyan yo kathah sinten mriku. Mosok sampean ra pengen ketemu mbahe. Butuh model apa ngono kuwi. Alam kubur niku rejo, alam kubur niku rame, penduduknya pun kathah ten mriku. Kapan-kapan to sampean lak ngerti dhewe kapan-kapan. Lah ten donya niki namung sekedap tapi menentukan kehidupan yang abadi selamanya. Lek ning donya niki sampean kok apik bener, kehidupan yang abadi selamanya ning gone alam akhirat sampeyan yo enak selawase. Tapi lek nang gone donya iki sampeyan salah, elek, nakal, kehidupan yang abadi selamanya nang gone akhirat soro sampeyan. Lah terus tugas utamane urip nyang donya iki dikengken apa? Ternyata cuma dikengken api-apian amal. Kalau sama ning dunia ini dikengken bikin prestasi yang baik, dikongkon gawe ceritane urip niki lho sing apik. Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji kalian wahai manusia, siapa di antara kalian yang lebih baik amalnya. Gusti Allah ingkang nitahaken pejah lan gesang minangka kanggo nguji sliramu kabeh. He para menungso, sapa sangka sliramu kabeh iki wong sing luwih becik amale, sapa sing luwih bagus amale. Oh inggih nderekaken siap. Matur suwun. Boten nyuwun pendonga niki Kang Giri Pak Bupati niki badhe ten Pulung ngrumiyini kula, mangke kepanggih kula melih ten mriku. Kula nggih badhe ten Pulung. Ngoten mangkane kula niki 10 menit nyusul Pak Bupati.
Ya mangke riyen adik-adik nggih. Abah tak ngaji sik. Nek sampeyan teriak-teriak terus, engko sampeyan tak kongkon mindah Pak Banser. Abah ndak seneng soalnya sampeyan ganggu ibu-ibuke bapak-bapake sing nderek ngaji. Ya ora bakal tak panggil kasih sarung wong sampeyan teriak-teriak, lek sampeyan diem nanti kalau sudah waktunya mungkin dipanggil sama Abah. Abah tak ngaji dulu. Allahumma sholli ala Muhammad. Urip ten donya niki dikengken api-apian amal. Monggo kita berlomba-lomba dalam melakukan amal-amal kebaikan. Urip nang donya niki dikongkon gawe prestasi sing apik, dikongkon gawe cerita urip sing apik. Lho kok cerita urip? Lho nggih Bapak Ibu, urip nang donya ki judule gawe cerita. Benjing ten akhirat kula sampeyan niku ya dituntut setoran cerita. Halo, sakniki ten donya kula sampeyan digengken gawe ceritane urip iki lho sing apik. Benjing ten akhirat kula sampeyan setoran cerita urip. Ya ngono tok urip nang donya niku. Sampeyan pikir to, hidup di dunia ini endingnya jadi cerita. Ya Allah kok kaya ora dong ngono ya diomongi. Urip nang donya iki intine gawe cerita, entek-entekane dadi cerita. Ayo dibuktekne. Wong kuwi nek isih melarat seneng karo barang-barang. Wong melarat-melarat niku sik seneng ngono karo barang-barang. Nggih. Lho, mangke nek wis rondok sugih, mpun mboten seneng barang wisan. Ganti seneng duit. Saman titeni to. Wong ngapunten sanget nggih, mboten kok niat ngece, mboten saestu mboten. Niki kan nerangne to. Tiyang niku nek tesih mboten gadah, wong kuwi nek sik melarat, suweneng karo barang-barang. Senengane barang-barang. Mulane wong melarat iki senengane usung-usung ngono. Usung-usung pacul, linggis, gledekan, bongkotan, boto, deloknya sing tukang usung-usung barang ngono gak wong sing melarat-melarat ngono kuwi. Nggih. Nggawa linggis, nggawa arit, nggawa pacul. Mangke nek wis rada sugih, wis mboten patek seneng barang, ganti seneng duwe. Lunga ten pundi-pundi wis ora nggawa barang, nggawa duwe. Nek pengen apa-apa gare tuku ngono wae. Saman nate nderek rombongan ziarah. Wali Songo apa wali pitu apa wali lima apa ziarah ten pundi? Saman titeni po. Rombongan ziarah kae. Wong sing melarat-melarati senengane nggawa barang, nggawa rantang, tremos, nasi bungkus, tahu isi, onde-onde, pisang goreng, telo, es teh diwadahi plastik. Lah nek ngombe diketuti ngene. Tempe goreng siji lomboke 15. Medun teko bis lambene nyonyor kabeh. Senengane usung-usung barang ngono kuwi. Lah sing sugih-sugih mboten. Sing sugih cukup nggo dhuwit ngono ae. Engko nek butuh apa-apa, pengen apa-apa tumbas. Halo? Mulane lek enek rombongan-rombongan ziarah ngono kae. Wong kok usung-usung barang sing rantang, sing tremos kuwi tandane wong ngapunten. Engko lek wis rondok sugih ora seneng barang, ganti seneng duit. Tambah sugih meneh, barang wis ora seneng, duit wis ora patek seneng. Ganti seneng kartu sing makili duit. Namine napa? ATM. Dadi nek lunga nondi-nondi moh kon apa montol-montol nggawa duit cash gebokan ngeribeti, cukup kartu nae selempitno dompet. Lah nek butuh duit, butuh tuku apa-apa, gampang. Yo ATM kuwi didudulne nang mesine. Dul. Ngono iso brobol-brobol metu duwike. Nggih napa mboten?
ATM lho didudulno nang mesine dul brobol metu duwike. Nah bapak-bapak ku yang duwe ATM alat tusuk manual kuwi nek wis didudulno dul ngono ya iso brobol mbah metu apane ngono lho. Lah sing tekono kene sakmene akeh kan hasil dudulan ATM to. Diterusne mboten? Engko nek wis tambah sugih meleh ganti wisan barang ora seneng duwe ora seneng ATM wis ora seneng wisan wis blenger kari seneng cerita wong nek sugih tenanan kuwi kari seneng cerita duit iki wis waleh wisan lho ya ora ngandel lho sampean ra tau sugih kok. Mulane akeh wong sing sugih tenanan ngono kae pakaiane tambah biasa kaosan oblong katokan sandal jepit nondi-nondi nggawa tas kresek dekne wis waleh dengan kemewahan wis sugih tenanan wisan. Wong melarat yo mbantah ae ngene iki wong urung tau sugih iki sik suweneng karo barang sik duit sik suweneng mergo urung patek sugih tenanan. Nek wis sugih tenanan urutane ngoten Bu kari seneng cerita kae perusahaanku mbiyen iki ya cilik gawitane terus karyawane tambah akeh iso buka cabang ning kono sing kono kae cekel anakku nomor 2 lah sing perusahaan kono kae cekel putuku wesan ngene ngono iki mbiyen tanahku iki sakmene saiki iso ketuku aku kabeh iki tanah mari kari seneng cerita tok. Ya mbok pamer mbok apa tapi kari seneng cerita tok. Cerita engko nek mari ngono kuwi cerita wis ora seneng wisan wis waleh terus meneng terus mati. Wis lah nek wis mati akhire dadi cerita. Lho, ndekne nek wis mati entek-entekane dadi wong sing sugih-sugih mblegedu. Belawu adus susu kungkum madu kae saking sugihe. Oh saiki wis mati ya kari dadi cerita nggih napa mboten? Lah niku maksud kula entek-entekane wong urip niku gawe cerita dadi cerita. Cobi biyen ana penceramah hebat terkenal disukai masyarakat seluruh Indonesia dijuluki dai sejuta umat almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ pada masanya Masya Allah luar biasa. Nah saniki beliau yo dadi cerita nggih napa mboten? Lho ngono Anwar Zahid iki sek suwe Pak Lurah rawuh mboten? Oh niku Pak Lurah nggih. Oh saiki Pak Lurah ki yo wis serak karuan Bu Agus gagah ngono karena sedelongkas mati engko nek wis mati Pak Lurah ya dadi cerita. Mbiyen desa napa Sidorejo ki tau duwe lurah ki jan apik nek karo masyarakat nek mbeceki mesti akeh ora kaya kuwi lurah-lurah liyane mbiyen biasa ning lurah sing jenenge Lurah Suwarni ki jan lomo becek no gone wargane sing duwe gawe iki 500.000 terkenal apik zaman dicekel Pak Lurah Suwarni 3 periode ki Sidorejo jan maju berkembang tenan gek wonge terkenal lomo kapan ketemu kiai mesti nyangoni jadi benjing gari dadi cerita Pak Lurah iki loh rumakno to sak pinter-pintere wong nek wis mati ya dadi ayo nyaut to sayang sak sugih-sugihe wong bareng wis mati ya karek dadi sak hebat-hebate wong bareng wis mati ya karek dadi sak jaduk-jaduke wong kapok. Lek wis mati ya karek dadi
Presiden pertama Republik Indonesia sinten? Bung Karno. Hebat, ahli berjuang, tokoh pergerakan, sang proklamator, dijuluki putra sang fajar. Jasanya besar untuk Indonesia. Bung Karno yang piyantone gagah, sakti, punya tongkat komando yang kemana-mana dibawa itu. Dan Bung Karno ki jan ganteng, bagus. Cara kene ne kaya ndi ya gantenge ya. Halah ireng kok ngacung. Bung Karno ki ganteng tenan kok. Saking bagusnya Bung Karno sampai kathah wong wedok-wedok sing do jatuh hati kesengsem karo Bung Karno. Ora mek wong wedok Indonesia tok, wong India, wong Jepang, wong Amerika, wong Belanda do jatuh cinta ambek Bung Karno. Ganteng, ahli berjuang. Lho, sak hebat-hebate Bung Karno, sakniki ya karek dadi. Halo. Terus presiden kedua sinten? Pak Soeharto. Yo hebat, jadi presiden sampai 32 tahun. Ini kalau bukan orang kuat ndak iso kekuasaan itu 32 tahun jadi presiden. Yang ganteng Pak Harto, bagus, senyumnya mematikan. Sampai Pak Harto dijuluki the smiling general, jenderal yang selalu tersenyum, mesem, menarik. Mulanya mbiyen terkenal toh Soeharto mesem, duit 50.000. Hebat Pak Harto niku dijuluki bapak pembangunan no. Hebat, jasane yo gede kanggo Indonesia. Le, hebat tuh Pak Harto. Nah saiki akhirnya Pak Harto ya karek dadi cerita. Malah Pak Harto niku sering no liwat no bae truk niku dada mbek mesem-mesem. Nah kono kabare sampean. Piye kabare Le? Penak zamanku toh. Dilanjut mboten? Ana maneh presiden sing paling aneh sak donya. Alim, terkenal waliullah, cerdas. Saking cerdase presiden ini sampai sering wong sak Indonesia iki ora ngerti karepe apa. Kiai sinten? Gus Dur. Wah, Gus Dur itu punya wasbah fikriyah, lompatan pemikiran. Pemikirannya Gus Dur itu bisa menjangkau 30 tahun ke depan. Cerdas, pinter. Lo dulu komentar-komentarnya Gus Dur, statement-statementnya Gus Dur, ngendikan-ngendikannya Gus Dur sering dianggap kontroversial. Belakangan kan banyak yang terbukti itu apa yang sudah pernah didawuhkan kali Gus Dur. Ini apa mboten? Hebat. Lha sakniki ya karek dadi nggih. Mulane rungokno to. Urip nang donya iki gawe cerita. Ayo gawe cerita sing apik supaya engko sing disetorno nang akhirat, sing disetorno nyang Gusti Allah ki ya cerita sing apik. Ya pantes ngono diceritakno. Wong nek apik niku diceritakno lak pantes to, Bu? Kados tokoh-tokoh sing kula sebut damel contoh wau diceritakno pantes ngono sampai tekan sakniki. Gus Dur dadi presiden sik diceritakno terus sampai tekan sakniki. Mergo pantes diceritakno, bisa dijadikan teladan, bisa diambil ilmunya. Sampun kapundhut, sampun sedo, tapi hakikate kados tesih gesang. Umbentinten sing sowan ten ngene Gus Dur niku ribuan. Sampai wong ziarah Wali Songo niku saiki dianggap ora sempurna lek ora ziarah ten sareane Gus Dur. Dijuluki wali ke-10 kok. Lho nggih to? Mun dadi presiden istana kepresidenane kaya rumah kasepuan, kaya dalem kasepuan. Wong mlebu istana bebas ngono modele. Zaman Gus Dur biyen sandalan jepit ya entuk mlebu istana. Petuk presiden. Bebas. Nanti nate enten cerita ana wong arep menghadap Gus Dur, wong nggawa pedang. Nah ini diperiksa to karo pas pampres, pasukan pengamanan presiden. Ndak boleh
mau menghadap presiden kok bawa pedang, bawa pulpen ini lo nggak boleh. Oke, madep presiden ini nggak boleh bawa HP, nggak boleh bawa apa-apa. Nggak pulpen ini lo rainto, lagi bawa pedang. Akhirnya ribut karena orangnya maksa. Aku mau ketemu Pak Presiden, maksa. Lah pas pampresnya nggak boleh, pedangnya harus ditaruh, ditinggal. Gak oleh ambek wonge, ndak. Pas pampresnya ngotot, ndak boleh, pedangnya harus ditaruh. Jadi ini wonge, ndak. Ribut. Gus Dur di dalam. Denger Gus Dur, nek no jobo no ribut-ribut. Medal Gus Dur, dituntun kalih ajudane. Ada apa ini kok ribut-ribut? Pas pampresnya lapor Bapak Presiden, ini ada orang mau menghadap Bapak Presiden, dia bawa pedang, pedangnya diminta nggak boleh. Cari Gus Dur, biarin aja. Loh kok biarin aja? Gak bahaya ta? Jadi mulai saat itu ada istilah gak bahaya ta? Cari Gus Dur, nggak apa-apa, orang saya nggak ngelihat kok. Enteng lek jawab lho, nggak apa-apa, orang saya nggak ngelihat kok. Masya Allah. Mulane ketika di demo ora karo-karuan, Gus Dur mundur, saya tadi presiden itu, Gus Dur mundur, nyantai Gus Dur. Jangankan mundur, maju aja harus dituntun. Suruh mundur. Makanya bagi Gus Dur semua masalah nggak ada yang susah, gitu aja kok repot. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Maka sungguh bersama kesulitan ada kemudahan. Sungguh, iya maksudnya rauleh. Bersama kesulitan ada kemudahan. Al usri kesulitan pakai ma'rifat. Yusron kemudahan pakai nakirah. Artinya apa? Satu kesulitan, ribuan kemudahan. Satu masalah, jutaan solusi. Satu problem, jutaan jalan keluar. Ngono bu, mulane wong urip rantuk susah. Sampean kok kadek susah, kuatir sesuk ora mangan, kuwi dosa gede sampean. Berarti sampean padha karo ora percaya ambek Gusti Allah. Gusti Allah wis jamin rezekine sampean, nyapa sampean kok susah, sesuk wedi ora mangan, kuwi dosa gede. Mergo rezekine sampean iki wis dijatah karo Gusti Allah. Janji urip mangan sampean najan ora kerja. Makanya ora bener nek ana sing ngomong ora kerja ya ora mangan. Salah, nyatane akeh wong ora kerja ya mangan. Bocah cilik-cilik kerja apa? Ya mangan kabeh. Malah enek wong lara nemen wis ora iso nyapa-nyapa kari urip matane tok. Ngono ku ya mangan pinggir-pinggire tambah akeh jajane kok. Nek pengen duwe akeh kudu kerja keras. Nek ora gelem kerja keras ora bakal entuk duwe akeh. Ya salah. Kadang enek wong kerja keras ora karuan entuke dhuwit mek sithik, ning sawah mulai isuk sampai maghrib entuke mek 100.000. Ana kerja ora keras entuke dhuwit ya akeh, lungguh nyekeli mik ngoceh sak jam ngono ae. Ora usah keplok, ora penting. Wes. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah terus saya ngomong aku apa sampean? Lah sing ngomong aku nggih sampean meneng gantian. Nah saiki urip ten donya niki diken damel prestasi sing apik. Karena banyak orang yang tertipu, dia hanya mengejar profesi, tidak berusaha meraih prestasi. Padahal nilai manusia itu bukan dari profesi, tapi dari prestasi. Sukses itu bukan karena profesi, tapi sukses itu dari prestasi. Taman rungokno, profesi hanyalah alat untuk meraih prestasi.
Sampeyan dadi opo ae, anak sampeyan dadi opo ae, itu bukan prestasi, hanya profesi. Belum bisa dikatakan sukses. Alhamdulillah anakku wis sukses jadi dokter. Loh, dokter itu bukan prestasi, belum prestasi, baru profesi. Lah nanti kalau dia bisa jadi dokter yang hebat, dokter yang memang banyak bisa memberikan solusi kesehatan, itu dokter yang berprestasi, baru bisa dikatakan sukses. Faham? Anak sampean jadi polisi belum bisa dibilang sukses. Alhamdulillah anakku wis sukses jadi polisi. Saiki wis dadi wakapolsek, pangkate wis itu. Belum dianggap sukses. Itu baru profesi jadi polisi. Dibilang sukses kalau memang berprestasi dalam hal kamtipmas. Selama menjabat dia bisa menggunakan jabatannya dengan baik, bisa menundukkan maling-maling. Wilayah hukum kecamatan Sukorejo ini aman dari maling, soalnya maling-maling di koncone kabeh tunduk. Itu baru menengo Pak Lurah, menengo prestasi. Lho apa maneh lurah? Wah, alhamdulillah dulurku sukses jadi lurah. Lurah profesi. Sukses apane wong rong periode modal orang balik kok. Lha lurahmu iki lho utange urung lunas mulane ra iso lemu ndek. Sukses itu kalau Pak Lurah berprestasi. Dalam kepemimpinannya Pak Lurah, desa Sidorejo ini maju pembangunannya. Terus kalau ada lomba-lomba menang, terus warganya guyub rukun, anak-anaknya pendidikannya tertata dengan baik. Nah ini baru Pak Lurah sukses. Ngono lho. Sampai periode berikutnya ora enek sing wani nyaingi. Sing ape nyaingi mikir ngono lho. Urungane apa ora iki lurah iki. Leh, dadi apa wae niku dereng prestasi. Niku nembe profesi. Belum prestasi. Allahumma sholli ala Muhammad. Moga-moga paham. Pangkat apapun belum prestasi, itu baru profesi. Dan profesi itu hanya alat untuk meraih prestasi. Mulai pangkat bawah sampai atas. Pangkat mulai wakil ketua RT. Enten mboten lho. Sekretaris bendahara RT nggih mboten enten. Wonten ya kei Pak Lurah, tapi sakjane jenenge diganti Pak Lurah. Ojo RT, ganti kepala daerah tingkat 7. Ya ben tambah keren ngono lho Pak Lurah. Tambah keren. Kan RT itu kepala daerah tingkat 7 toh. Gubernur kepala daerah tingkat 1. Kepala daerah tingkat 2 sapa? Bupati, wali kota. Kepala daerah tingkat 3 camat. Kepala daerah tingkat 4 lurah, kepala desa. Nah terus kepala kampung, kepala dusun, kepala daerah tingkat 5. Nah kepala daerah tingkat 6 ketua RW. Berarti RT kepala daerah tingkat ngono loh. Ngono Pak Lurah, khusus desa kene kepala daerah tingkat 7. Ibu-ibu sing dadi bojone Pak RT selamat ya. Niki aku istrinya kepala daerah tingkat 7. Ngono ben keren. Soalnya paling nelongso dari RT, langsung bersentuhan dengan masyarakat. Lene apa-apa ini dituntut karo masyarakat, kadang dilok-ilokne karo warga iki ya RT iki napa mboten? Ya soalnya sasaran niku langsung kok lene apa-apa sing bagian melawang, sing bagian bagi-bagi, bagian kerja pertentangan RT kuwi kok enek apa-apa nih dimusuhi masyarakat, dilok-ilokne masyarakat. Padahal gak enek bayarane. Tunjangane iki ora sepiru wae. Mulane diarani RT iki singkatane rugi terus. Munggah sithik RW ya rugi wae. Ganti Pak Lurah kepala daerah tingkat 7.
Loh, itu juga baru profesi. Sampai pangkat bupati, gubernur, presiden itu profesi, belum profesi kuwi wadah, prestasi kuwi isi. Baleni profesi ki bungkus, lah isine apa? Prestasi. Aku teko bungkus karo isi penting di padha pentinge. Diarani isi yang mergo enek bungkuse kok. Lah nek ra enek bungkuse apa enek isi? Padha pentinge, tapi pancen luwih penting isi. Bungkus penting menentukan tampilan. Isi penting menentukan penilaian. Ngono lho. Nek iso tampilane apik, nilaine larang. Bungkuse apik, isine larang. Nek iso. Lah nek gak iso, bungkus ora pati apik ya wis, sing penting isine larang. Timbangane bungkusnya apik, isine murah. Bungkusnya koper apik, no isine gethuk mambu. Ayo atukan bungkusnya tas kresek welek lencu lungset tapi isine bek duit. Nggih napa mboten? Ya mungkin contoh duit mesti langsung nyaut, langsung paham. Sepurane kula sering damel contoh pesta pernikahan itu hanya bungkus, semewah apapun, semegah apapun, hanya bungkus. Isinya apa? Cinta, kasih sayang, pengertian, kebahagiaan, kedamaian dalam keluarga. Omah saapi-api mbok biaya pembangunannya habis miliaran, itu hanya bungkus. Isinya apa? Keluarga yang harmonis, suami solih, istri solihah, anak-anak dzurriatan thayyibah, guyub rukun, ahli ibadah, berakhlakul karimah. Ngono lho. Karena sebagus apapun rumah kalau dalam isinya keluarga yang kacau, ya nilainya koyok kandang. Lah piye wong suami istri cekcok kayak tukaran, angger petok sing lanang nyaprut sing wedok merengut. Angger sing pangan sing wedok ngilokne ketek. Jare sing lanang oh bedes kakan cangkem. Anake krungu, lho bapakku ketek, ibuku bedes. Berarti aku lak munyuk. Kuwi dudu omah wi kebun binatang. Ya sebagus apapun rumah. Nah kalau dalam isinya orang-orang yang kelakuannya kayak sapi, kayak kambing, ya namanya tetap kandang. Betul? Ya kok gak patek nyaut. Sebagus apapun rumah megah mewah indah, kalau dalam isinya orang sakit namanya rumah sakit. Apalagi dalam isinya orang sakit jiwa, namanya rumah sakit jiwa. Ngono lho. Ya walaupun rumah itu kecil jelek, nek udan bocor gentengnya pecah-pecah, gak keramikan wis reot, tapi dalam isinya keluarga yang harmonis, bahagia, sakinah, mawaddah, rahmah, barokah, itulah rumah tangga. Walaupun rumah itu nggak ada tangganya. Buku, kitab itu bungkus, isinya apa? Ilmu yang manfaat. Kalau ceramah ini mek bungkus, isinya apa? Kefahaman sampean dan sampean amalkan. Gue paham orang ini gitu. Ya pancene penting isi, ngono lho ya. Penting isi. BH kuwi bungkus. Isine apa? Air minum. Nah makanya kalau sampean dikongkon yang dinilai Allah dari manusia itu bukan profesi tapi prestasi. Prestasi itu apa? Taqarrub ilallah, dekat kepada Allah, mengabdi untuk negeri, bermanfaat untuk umat. Itu baru prestasi. Walaupun pangkat ndek, tapi kalau dekat dengan Allah, bisa mengabdi untuk negeri, bermanfaat untuk umat, itu jauh lebih baik, jauh lebih mulia daripada yang pangkatnya tinggi, jabatannya tinggi, tapi tidak dekat dengan Allah. Dia nggak ada pengabdian kepada negeri, dia nggak ada manfaatnya bagi masyarakat. Oh no.
Makanya kaya ngene iki ketoke sing lungguh kursi undangan khusus ana tendhae apa meneh sing munggah ning panggung ketoke kan lebih mulia daripada yang doprok-doprok di bawah. Mulane mbok najan teko keri yo dilunggune kursi diunggahne panggung. Lah sing nang ngisor ki mbok tekon dhisik dongsong-dongsong ning ngisor wit ngono kuwi. Ini hanya tampilan dunia kok bungkus ini. Hakikatnya belum tentu yang duduk di kursi di atas panggung ini lebih mulia, lebih baik daripada yang dobrok-dobrok di bawah. Bisa jadi yang dobrok di bawah dan keplok-keplok itu hakikatnya lebih jelek. Oh no. Pripun? Oh iya aku lali aku. Wes ada permintaan dari Departemen Pengemisan. Ngapunten niki panitia nyuwun izin badhe ngubengaken kotak. Nggih. Nggih kula niki wonten panyuwunan saking panitia. Monggo Bapak Ibu disiapkan infak terbaiknya. Nggih. Ayo kanca-kanca grup sholawat kula tak istirahat saantawis. Monggo panjenengan sholawat 1-2 lagu. Panitia monggo. Bapak Ibu, gelangmu sakmono gedene kok 2000 sing mbotone. Astagfirullahaladzim. Pokoknya sing gelange gede kalungan kadek sangi sore 20.000 titenono. Telung dino maneh titenono. Mbah kalungmu ilang, mbah gelangmu ilang, mbah piye pokoke titenono. Alah wong yang melok keplok-keplok kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo Mas, ayo monggo.